Ben kowe iki semaput kene ora tak tambani. Lah ora apa kedadiane soalnya nek ngono kan. Enak. Wis pamer kelek urung-urung. Sing dalu Mbak Apeli. Apri kok. Apri, Dek. Apeli. Udah kimen sedang dalu, sugeng dalu. Heeh, sugeng dalu, Nduk. Iya, aku krungu. Iya. Aku lihat kamu dari tadi tersiksa terus, diejek-ejek terus. Kamu kasihan banget Bude Kimen. Podo-podo wedok nek disakiti rak ya kowe jiwamu lho. Aku ikut merasa ini sedih ngono lho, melu terenyoh nek. Mung tak nggo sabar kok wong ayu gini kowe lho, podo ngerti. Aja cerak-cerak. Men kowe rasane men apa? Aku ki mesake tenan. Tok Elisa kita ya nyaman cedak aku. Kowe nek sing berontak lho, Sa. Sopo sing berontak? Hah? Hah? Podi. Dingok tenan ki. Bude Kimen kowe kudu tabah. Kowe kudu sabar. Pancen kaya ngene keadaane. Kita saling menguatkan yo. Iya. Kita harus saling menguatkan. Iya, kowe sing sabar ya. Padha-padha kita iso ngrasake jerite ngati. Iki lho nangis sikit-sikit tak jupoke tisu iki. Nyondi dilapi ya. Kok sik tisumu kok saka bokong kuwi maksudmu apa? Maksudmu apa? Aja cuma berabas tok kuwi tisu zaman saiki. Jenenge tisu cap brutu. Go patele. Go patele. Ora apa-apa nggone wong ayu. Wong kowe iki wedok kok nggone wong ayu piye? Padha-padha wong wedok ayune. Oh. Ngayane mau ngaku apa saiki ngaku apa? Intine ngene Nduk, nek ana wong wedok tersakiti iki kita juga merasa iya melu ngrasake, tidak hanya bersimpati tapi berempati. Iya. Seandainya itu terjadi pada kita. Benar. Yang namanya KDRT itu tidak hanya paribasan fisik. Tapi terus sampai nggawe tangising wong wedok, sampai wong wedok menjerit, sampai wong wedok paribasan tekanan mental itu juga sudah masuk KDRT. Ku yo KDRT lah, itu yo. perlindungan terhadap wanita niku lah. Kita mewakili kaum wanita, ayo jangan sampai itu terjadi lagi pada rekan-rekan kita. Oh, pasen mboten pareng KDRT lho kalih Bude Kimen lho. Nek kono-kono ora apa-apa. Nek karo aku lambe sak tumangkari sak marang tak kandhane Kandhano sa. Pasen mboten pareng niki cewek kasihan Bude Kimen ki nangis terus pentino disio-sione. Kowe iki kok iso muni cewek iki tau weruh apa piye? Lah, Doro. Iki lan napa? Ala kok tak fotoke. Bude Kimen, jan disio-sio terus karo Pak Seno. Padahal ngandot ya. Padahal posisi sedang hamil. Ya ampun. Wijine kono sisan. Aja ngono Pak Seno. Lah piye? Tapi wingi nek berdasarkan lambe turah ki Sukino dudu Sukimen Seno ki. Lah apa? Sukimen Katno. Lah Katno ki sapa? Iki mung fitnah janene, wong arep menguasai hartane Pak Seno paling sosok andani Seno Nugroho parah. Oh, jotok buka saiki. Sesuk nek wis lumintir nang nggon aku didum loro. Iya. Nggih, saat iki napa ngaturake napa Pak Seno wonten pamundutan. Elisa ndonga sik kagem. Kula ndonga kagem sate kambing Mbah Margo. Nah, keluarga besar. Saiki putrane Mbah Margo. Iya, ora salah. Wong ben sate kambinge laris kok. Kan sesuk ben nanggap melih. Kok kowe ngerti nek dhisik laris? Hah? Kok kowe ngerti? Lho mbiyen lak lho nek ra laris ora iso nanggap Pak Seno. Oh, iya. Khusus Iya. Ora iso nanggap Didik Mimin lho ya. Nah iya makane. Nggih, niki sakniki ngaturake napa? Ya, tembang kok ngaturake. Tembang Banyuwangian mawon nggih? Ya, Banyuwangen yo kena.
Wow kan sampun Spiderman sampun ular kembang keket Apa? sampun. Apa mau? Spiderman. Soal Spiderman ki apa? Kayak mau. Sesideman. Spiderman. Spiderman ini kancane. Iki film kok Spiderman. Kancane Superman. Spiderman ini on duwe sejarah ning gamelan padake tabuh bonang kerep nek ra mergo Spiderman ra ono buntele. Kok Iki iso? apa kok ra ono buntele langsung di ono buntele. Kuwi dadeke tabuh bonang dadi ono buntele kuwi mergo Spiderman. Kuwi iki jarene IQ-ne tinggi ning ra ngerti. Mosok kuwi mergo Spiderman. Wah ala-alamu. Mergo kemonggo. Kemonggo iso gak tutuk. Anjen yo omongane Elisa iku kudu karo mikir, nek ora mikir ora Ya jelas. Allah aku kok dadi Spiderman ki apa? Sarjana psikologi. Nggih. Sarjana dalang ya, Nduk? Dalang putri Ya ya. dalang Oh, no. ya luar biasa. Bangga aku Yeah. sama kamu sebagai sama wanita, aku kagum sama kamu. Alah. Kita harus saling mendukung ya Bu Deki Men. Menang banyak. Ayo nak. Nggih. Lah jan. Mamya mayone man golek Mas Den kok to kowe Ora. Mas Denko izin sebulan menika. Lah wonten apa? Wonten kontrak teng Jakarta. Eh. Bantu disagui. Sih, iki lancar. Niki gantine Mas Sanslik. Mas Sanslik Pak Santrik sampun niku. Oh iya. Mas Sanslik Sanslik. rejoice gandeng belia biangan nyeram yai noswan toro pianyu wangi Tak kena nangku atuh. Gusti Allah. Kendange kok ora arep ngono kok dadak ragu-ragu ming tenang. Mas Sanslik Kaget tenan lho aku tenan kaget tenan iki mau iki ora acting. Dedek kaget. kaget Kaget banget. Kaget Kang Mas. Piye? Kaget. Kene. Kang Mas. alah Dadak nunggu waktu. alah Kaget. Mang cekel jantung kula. Oh, kaya ngopo jantungmu jan. Kaget. Yo. Ora mau lho. Pripun raosipun Pak Seno? Pindah malih Raosipun. mau dereng kraos, pindah malih. Kang Mas. Jan. Pripun enten apane? Ya wis kaya demek dadane wong lanang. Mboten enten. Iya. Wong wedok kok wulune tukul kene. simbar jojo Aku dikerok esuk iki sore wis tukul menang to. Ate pusing aku. Mboten napa-napa. Niki wong wedok jenenge subur, menah subur Kang Mas. Woi, saiki model saiki ya. Kenapa? Gegere ditato. oh ditato barang panu ya Kok panu piye to kadas? kadas Kang Mas kula wonten mriki mawon sih. Kemringet to edan. Kula wonten mriki. Diam. Aku neng kene wae, ketok aku nyaman neng kene yo. Nyaman. Terus Pak Seno ya nyaman. Ya udah nyaman ketemu nyaman. Ih, lama banget deh. Lah Sukino. Ora lunga dhewe, ditenono wis aja kuwatir. Ora lunga dhewe. Kang Gresik mulani lunga dhewe. Rasakan bom molotov. Ngentut to.
Kang Mas, nyampingipun menika dereng leres Kang Mas. Iya, iya. Menika kula leres. Oh. Ya. Rasa mer yo jenenge karo bojone kok. Oh iya nyiseno Nugroho. Arep ayu kowe nyatane dipilih aku. Mbak nyuwun tulung mantu tok cempala bathuke niku kersane sadar. Halu banget Lah, kok mau. kersane Mangke eling. maturan pinarak nggih Kang Mas. Kula tak mriko riyin. Lho rak ya lunga dhewe tenan. Gandane ngambar harum Nduk. Mula kok rene anak kaget rene jebulane tuk bush. Iya nek pancen pocone diserot to. Ngono. Nek Pak Dalang ki ngono wae nganggo irama ya, Lek. Piye? Ora ketara. Piye pun? Tiut. Ayo. Siap ya, Lek? Ya. Aja tak tanah India Gumelyare. Gumeliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya, mangga. Ya. Ayo ayo. Sampun nggih, Deki Men, Mbak Pri, Pak Senon, Grok. Hah. Kowe ju tenan. Lah piye wong nyambut gawe kok malah sambat kowe iki ora kejutenan piye ora. Kowe keju lah prabotku anggar kena keringet melayu dhewe. Halah. Piye kahananmu, Lek? Alah mau sak masik nduk wis ora ngerti. Ora gelem bali mulih nggone nek ketok. Mulane sesuk ki dicara. Cara pripun? Dipeniteni ro kulit. Sakit. Terluka. Wah, lemah keprok empring lho sesuk. Lho apa sah? Lho nek wong wedok kira ya alus ngoten nika to. Kemayumu iki lho. Mboten dados Iya. menapa kok ya. Kadang kalau wong iki karo wong kemayu ki ya sok seneng ya sok gumoh. Ha iya. Kaya kowe iki. Terluka. Kecekel polisi. Garuan. Iya. Wah, gayeng no. Ya. Ayo saiki gentenan, ya. Mbak Tatin, ya monggo ben mudhun ayo, ya Tin. Ya. Ya nak. Kok. Kokok apa? Kok. Nek cara aku dadi Mbak Tatin ra trimo.
Masa wong ayu-ayu kok dikira ngempit kodok. Kok ngono ki, Mbak. Maksudnya mongkok atiku saatase Pak. Mongkok atiku seneng atiku bungah rasaku saatase Mbak Tatin ki ndereke Pak Seno ben bengi nyatane tetep seger katon sumringah ora ketok loyo semangat totalitas iki ndereke Pak Seno maksud mongkok atiku tak singkat kok ngono lho maksudku dadi tak komeni oleh. Oleh. ya entuk ora apa-apa. Prek. Baru rawe. Bohong kamu tuh bohong. Kok bohong piye ta? Lambene karo atine beda. Atine jane ngece to. Nah, syukur kowe. Omong. Mbok wonge sing husnudon aja suudzon ngono kuwi. Lah, jenenge Berpositif ora. thinking. Nek ngono kuwi tecenggring atimu. Lah Atimu ndak reget isine rimarung. Rimarung. Rimarung jenenge dadi atine iki kaya ridondong ngono kan dadi mengkap-mengkap nek ana kancane. Ora lho, Elis. Tak lembono kokok ki asine mongkok atine. Lah kadang wong seni rak nggo bahasa yang enak didengar. Kok. Lah aku kok, muni kok. ora. Iya, perasaanku mengatakan muni. Berarti kan kamu bohong. Ngapa wani piye? Nya. Wani piye? Hei. Ya wani ya. Kowe iki nek nabok Tatin ki nek bales aja ngarep. Lah napa? Mburi ya padha wae kok delok. Ya. Masa Mbak Tatin, Iya. Mbak Tatin mosok perabote papat ki lek. Lah, ndi to? Buri loro ngarep loro. Alah, sing iki genah gajah no. Lah iki sing nggo nyediani banci-banci sing mburi. Gelam. Nek sing ngarep ya aja. Nggih salah. Ya nggo bejeke. Pengen apa? Beto aku kok ora konsisten to. Lah piye jane piye? Nyamang kahanan donya keindahan duniawi nek ya. Dadi banci mbok sing istiqomah ngono. Lah iya nek banci ya banci kok ora wong wedok kok dadi lanang iki Ora piye? apa-apa. Kita arep tanjake ku tetak Mbak nek. Apa ya tetak? Tetak apa? Ya tetak. Ketae kudu mbok baleni kok, Lek. Ngapa? Lah ngelik kae iki. Iya. Piye kok salah lho aku ki. Wong kuwi tetak ki nek ora bonge wedok ora ketemu. Lah kok Tetak ning bong lanang ki bingung lek goleki. Ora kecekel. ora kecekel. Ini mana yang disunat? Bocah iki Aku ndelik. nangis. Ora ketok. Aku ora pas wong atase aku lanang kok ditaki ora ketemu bekakase ngono to. Aku pindah bong wedok. Lah gene yo ngono langsung makres bareng bonge wedok kok malah metungul. Lah. Metungul semangate. Lho. Pilih ngenggokke elek banget ngenggokke. Ora ana wong pidato kok. Marilah kita metungul semangate. Masih metungul ki tukul semangate punya keberanian jadi wong lanang ki duwe keberanian lho. Oh iya. Wis genah kuwi mau jujukanmu ki mukidi ndadakan rengkeh. Ora ya kowe sliliten apa? Seliliten apa meneh? Ora masak tela ya seliliten ra. Maksudnya sedina bengi iki nyan mancing aku sing hal-hal sing ora perlu-perlu lho. Manteno sak slontrote. Sugeng dalu Mbak Tatin wong ayu. Nggih, sugeng dalu, Tetap Mbak semangat, Mimin. tetap sehat nggih, cuma Ya. dinungo. Kadang Nggih. kalau sok ada titik jenuh, kadang-kala ada kita faktor-faktor kelelahan itu manusiawi. Nggih. Kadang rantaman yang menungso cek kalah karo kuasane Gusti Kang Arya Jagat. Sebenarnya budidaya berusaha semaksimal mungkin karena kita adalah pelaku seni. Piye carane budidaya nyenengke piyai kathah senajan to jane awake kadang kala sok kesel, sok sare lan sak piturute. Nek nuruti awak nih kaya wis arep nglekar-nglekaron nih kok. Lanjih. Gluso pijet wah enake ra jamak-jamak. Kula nak ten kok dibengkung ngeten iki teng omah hawane kaya ora nganggo apa-apa ngono awane. Wis capek nek kene. Padha aku ya cak ono kuwi. Nang omah wis nganggo daster ngono ketok cantik ngaku. Paling penak ya nganggo daster. Mbak Tatin nek ning omah ya ngono kuwi. Nggih. Yang apa? Lawuh. Lah ya nek semengi dikeki korset. Lah iya nek omah daster agar nyepaki kucing-kucing to padha. Kok kucing to? Dake apa? Masa Gerakane iki ngono ra cocok. Mau joget yo ngreget-ngregeti. Kancane jogete apik ya kono ting pentalit ora karo-karoan. Resane wong dhewe pake dhewe-dhewe. Karepe kon kabeh isoh joget isoh nyara isoh rupa ayu niat karepe blorok ning nyatane kalkun ra gelem kaya ngono kok. Ning iki aku ana kangen siji sing nguruk sing suwe banget ora taprak. Menapa Kang Mas? Ketoprakan. Benjang sanes wekdal mawon. Terus semayang.
Wis tenan kowe. Lah salah jenengan mau diambunge ya dadak wegah-wegah. Engko sing lanang aku. Saestu. Heeh. Itu yang ku nanti. Kesempatan ya. Biasanya kan diperagakan wong liya iku diperagakan Pak Seno dhewe. Ra ya kan. Aku maksudnya aku suaraku. Malah Sing lanang wong liya. Aku Padha selak wae diwakil kene. pengen digerayang ngono. Akae mburi kelir nganggur. Rojah-rajah nunggu malah. Ayo nak ngaturke napa? Ya ngatur ke apa Mbak Tatin? Sampun rampung. Rampung dengkulmu melocot ku. Lih, wong tekan lho, rampung dereng. Urung. Urung ya kok ndonga. Apa wis ndonga iki wis bendina. Dengane beda mesti ra entuk-entuk. Ya entuk. Ya ming tratrit. Kartir. Lah meso bangane blas. Ah, iya. Lumayan crat-crit. Kok nerimo tidak umum to, Mbak? Lah iya bangane ora lho. Oh iya. Ya sok oke sok sithik iki biasa wong nyambut gawe no. Nggih. Nek kokean ya ora apik blegeken, nek kesithiken ya ora krasa rezekine ki mau lho rejen. Ya dibawani. Nggih. Dina Minggu Kang tak anti pinamuni. Waduh, aku barang kok dijegoki. Ayo. Aduh. Wong sing jeneng kewan ki apa jeneng iki? Instinge kuat. Ji. Dadi sing sok kulino mangan daginge dheke ya. Weh, sapa? Ayo kowe mbok menawa kok. Jenengan kuwi. Ya nek kanggone muslim Nggih. daging anjing itu Haram. haram. Nah, Nggih. tapi tetap kita menghormati untuk yang mengkonsumsi sing duwe kepercayaan kuwi ora haram tetap kudu dihormati. Nyatane ya ana sing bakul. Nah, jadi nek kita itu damai itu indah. Jenengan kersa mboten? Kula ngerti nek haram kok. Kono ramangan daging. Ramangan daging. Ramangan apa? Kok nyeruputi duduhe nek kono. Duduhe aku ngenanu kan daging. Aku ger nguyup dudohe. Kan daging. Sampeyan ra ngerti Tatin. Tatin iki kaya omong-omongan ana nang omah. Lah kok Tuku ndase niku lho. Kan daging udah daging. Iya, tak nggo tambul kok. Ben puas sisan dalange iki. Puas. Mula awake gedabel semono. Kulino mangan ndas ki rek ya. Sapa? Aku. Kene ngaku. Gedabel semono. Oh, sepiring ya wong loro kok le. Tak ada itu. Kowe iki sudanen awakmu wis ora wangun lho, Tin. Lah ngapa? Ku nganggo saya lemu kuwi carane ngene. Nek misale tengok nang kono kuwi suguhan iki kon nyingkirke kabeh. Kowe wit sore mau aku janturan kowe wis gletras gletus. Kan Sing kuat. jeneng ngemil kuwi gampang banget lemune. Mulane sudanen itu gampang menimbulkan lemak. Lemak siji ora wangun, loro mbeborosi. Kok mbeborosi? Mbeborosi seragam katane karo tengah meter entuk dadi kebayak kowe 3,5 meter. Ya ora apa-apa, ora ditekokke kowe kok. Kata ora nukokke kok. Kuwi ning yo ngirit ning. Lah apa Pak Irit? ngirit? Ya anakmu bakale duwe jaket akeh. Kok jaket? Ngece mesti yo. kulite iki lho. Wis rasah tuku. Anggere dicopot nggo jaket anak. Pengen jaketku. Gak. Tok saya tak kirimi lho. Mah. Sing milih warna apa? Ora tembus kok. Tatin ini lagi iso mangan ndas kirike sombong. Lah ngapa? Aku lu mangan ndas wonge ora sombong kok. Dasu wong. Foto. Dasu. Aku kok pikirane ndas wong. Aduh, lah iki sing horor kowe iki nek iki. Maksudnya wong sing lanyu-lanyu karo aku tetep tak tatai asalkan aku bener ngono lho. Dasu wong. Masak. Aja magana, aja. Dasu wong. Ndas. Dewe ndas wis tau dipangan iki urung ndas.
dinamune mangan das anu apa Jebul ngayawara. ngayawara nek ora ya nek turu esuk bar nyambut gawe tangi awan sore engko senam kuwi ya iso ngurokke awak zumba kae lho Zumba. ngono kae gleling kowe Angko aku melu senam wong umur 80 ming hop Ngene. ha cepit hop tahan. ha lah arep turu sok kapan Tari Zumba ki sing Piye? anu kae lho, Mbak. Dipraktekke ya. Sampeyan kok nirokke. Tari Zumba. Ya, Nah, ya, Zumba ya. piye, Nak? Merontokan lemak-lemak. Ya, jale, lemak tak jenuh. Ngene iki lho, terus umpama nek musike ngono duk duk duk. Nah, ngono kuwi tari Zumba. Engko rada bokonge rada dingenekke. nah ngono kuwi Nah, kuwi kemringet zumba. pinggange iso ramping anu aku lenganmu wis kaya pupuku lho Kalorine terbakar. Nah, nyoba. Kok nek Ayo ngau kendang sithik, ra apa-apa ya ora coba sik, Aku coba mesti sik. nek muni lho. Ora dipraktekke kan, kan ketutup suara kendang sithik-sithik, Mang Mas Jare mau muni Santri. kok ngono. Ora nek iki kan olahraga. Olahraga, Wong ora ngritik wong muni. olahragae kleru wis gede. rasa wis rasa Lah ngapa? wis ora Ngapa? Wis nyuwara yakin wis ngene iki aku iki aja kok ngene nyengget kates wis nyuwara kok jaluk kates siji kok suarane telu Lah piye? dul ngono karo mencolot ngono buk blak-blak ya apa ya aku Apa sing plek-plek apa? Mbok ora ngerti aku Bamang. Zumba Zumba. ya Anane pijersa maya pinter menyang kalasan Golek alasan. Oh, golek alasan. Niku rak gawean kula kali Mbak Mimin lawas teng Kalasan. Mbogem pinter golek alasan. wah Ngapa? ora apa-apa kok ngapa toko karo aku kaya Kita kaya omong ngono. aming minter golek alasan Cengkoke niku. pinter golek alasan. Oh. Horor nek. Ngandar-andar angen dukur. aku kok ora melu piye Cin Lah piye? ayo melu kuwi Melu piye? tuntak Gen lemak-lemak iki mau lho tak jenuh mau luntur. Ya tun tak sur. Wis melu. ora apri nganti pindah ning cengel barang ayo dinggobah kok ya ayo Wis malah ilang. kuwi malah praktis lho Lah napa? aku nek terus di PP wani kok jajal ngonamu tok PP Nah, Apa iso ya ora iso. ayo dewer-dewer kire kok kire lah Lah apa? lah sinten? Yogo. Apa? Yogo men kersa kok Lah, kiri. kok kirek. Kirek kalah karo yoga, kantre yogane. Le mlayu. mangga surat tanggap tatine surat tanggap blas Piye ta aku kan piye? Goleke apa? Aku harus bagaimana? ah Lah. Lah piye ta
Nyeba-nyebai gula alem. Aku kan tiru jenengan lho. Rasah karakternya dhewe. Oh iya. Rek. Orang sampe kowe do asli pantes somono. Ora pantes oh. Kang Mas. Lho ra. Heeh. Ngono kan. Lah nek aku Cuma oh. Nek sentono lumrahe sentono. Iya. Sentulu. Sentolo. Oh, sentono. sentane sapa? Sentolo. Oh ya ngarani desa kok ya Kak. Salah. Santine asli saka Sentolo kok Sentono. Makanya aku bingung kok sentono iki apa. Sentono iki Punggawa Praja. Oh iya. Lah luwur. Wah, gesut. Arep ping piro iki? Lah awake semono dijak ping 3 kok protes. Ya biasane pindho kok ping 3 lho. Weh. Ah, pecah iki lalah. Arep babar wirang cah iki. Aku kejaba ndelok mulai ku joget iki aku mangkel karo sing ngempul. Lah ngapa? Kae lho nuthuk bendhe nganti pencune dekoke ya. Ya saking mantepe. Oh, nganti dekoke. Edan to? Lah bayangke napa nggih? Hah? Bayangke napa? Ayo ping 3 mau ngantek dekok. Ora tepo-tepo. Dume ora yasa. Ngaku. Dang tak gemblong. Dong. Diana. Semangat kok ya. Semangat apa? Kene kok tak tonton kene. Emangnya aku bende. Ah semono udu bende. Kempul. Alah nyam Apa meneh? Kempul ki nek dituthuk ora maktu ngono to. Nek iki buk. Ora ya. Lah piye? Yung. Oh iya. Kok yo ngono ta? Nek dituthuk ya lara ta ya. Aduh. Ati duduk kempul kok. Iyung. Iya. Nah aku ora ngono. Neh. Kempule iki malo jenenge. Ora kok rene neh. Kempul perunggu kok ditutuk nah. Yo. Cek. Sampo. Hei, kuwi ketok lho. Asik, ayo tarik. Ah. Oh. Ya. Iki arep ping piro? Pak Dono ki lho. Ora nyelakake aku to iki. Pak Seno menang banyak. Iya. Menang banyak apa iki plantangane? Kaya tulisan nggon kerdos iki lho, Mbak. Piye? Selamat menikmati. Gendang. Mas, Piye? butuh napas bantuan. Tolong golekno kompresor. Totalitas nduk kanca-kanca warga laras. Wis sadar to? Weh, aku dikempit ngono wis mari jadi wong wedok iki ngonoke wis mari. Susah. Ah, iya. Nek kru Ya. kendang kumat meneh. Ya mung padha karo nang. Ah, iya. Mbok dicup ngono nggih mari lho kuwi. Ora ben kowe iki semaput ora tak tambani. Lah ora apa kedadiane soalnya nek ngono kan. Dipuri banyu kobokan. Banyu kobokan sing trit-trit mau tuh. Ora lho iki. Oh iki
banyu sih ate. Oh nggih, lancar. Ngombe iki awak lumrah iso dadi sehat. Promosi. Ajake ora. Iya, mini. Promosi. Sampun nggih, Pak. Wis. Kok piye to? Aku bintang tamu dong kesel kok sampun. Kula lagi ngkas nyambut gawe totalitas. Duitnya akeh kono ya. Karo aku. Oke sithik gumantung. Kowe arep dikaono sewengi paribasan 15 juta nek ra iso ngecake ya kurang. Ning sithikane lek ngecake pas sesuai dengan kebutuhan insyaallah lumintu berkah lan barokah lan murakabe nggo wong akeh kaya penyanpun Pak Wahyono. Lek mu etungan mung kalkulasi angka tok kleru nduk. Rungokno. Matematikane menungso karo matematikane Gusti Allah beda. Terus aku kan piye? Nek 1 tambah 1 matematikan manusa loro. Ning matematikan Gusti Allah 1 tambah 1 iso dadi 2000, 3000 murakapi. Kene nggonen mikir. Dereke Pak Seno sepurna sebenarnya ora ana kaundhane apa? Lah liyane ping pisan kok aku arep ping bola-bali. Ya Mbok gawe iki kon sing totalitas. Berarti warga mriki seneng tresno karo panjenengan. Dadi dikon setiap saat kudu Totalitas. Nek iki ora totalitas meneh. Ameng-ameng nyawa. Gege pati. Gege pati. Kok sing ngakon munggah. Sing ngakon Apa? Maksudmu apa? Kudu sing Sok cantik sak lagu sok cantik. Modar ora. Apri ket ular kambang ket damping ibu mau sesideman dampingi Ayo, apa Elisa meneh, ayo. dampingi anak Tak perti tandangi nek ming banci itu wae. sok cantik sak lagu lungguh Ben, nengke wae nengke wae. kendali nang kene iki paseno sak laguan lungguh sok cantik kowe ya Ya, aku memang adol cantik. gawe kowe Aku memang adol cantik. gemblong kowe nang kene ha Ora sama. Kene iki. sedumuk bathok senyari bumi Wis ora. Kene delok wong padu kene. Kapok ora sing mulai helm kono. jangan aku sing ngebun-ngebun esuk hanjur jawah sonten ket mau ora dikapak-kapake Kapok salahnya kok galak lho. kae teplek kok langsung disik-isik aku ora dikapak-kapake Kowe kaya wong pekok enak ngono kuwi. aku haus tutup kale padu haus kasih sayang tatin Pak piye iki ya? tatin piye to kuwi haus kok nyerah Mbak Tatin lho haus kasih sayang Kasih sayang. heeh Oma bar ngonek-onekke kok saiki dadi ngekep ki maksudnya piye? ya bener no haus nyerah dispenser kok Kudu dispenser iki lho. Apa? Jumbo. Was. Pak aku wis keringetan lho. Oh, justru kuwi kalorimu terbakar. Kamu Kalori? saiki keringetan, sesuk-esuk dhewe pentas ning balik kota, kowe wis cilik banget ya kowe. Ramping banget mengkari gas tok kae. oh benjang dalu niku teng balik kota nggih Nggih. alah yung Apa? mboten saged derek Kenapa? ora dikon Pak Wali Kota kae ning kono ning gek ning anu ketemu kok ya ora ditindaklanjuti Ya wis. Ayo bali ning gone, anak tak dawuhi bali ning gone iki lagi munggah. Nah, Wong urung diunggu bak atut. carane wong sekolah niku rung kon mulih rung teng mulih iki wis bolos Ya kan aku wong sregep. lanyo kemewat mewat panen Tak kandhani. kemajon kowe nduk iki aku Pan ya? Ya wis entuk saiki. Soale nek rung dikon lungguh aja lungguh. Lah ya Sok piye? cantik. Ya kan aku memang cantik. Ah, weh, muni piye iki cantik. pisan balan kah Aku memang cantik. heeh kok ora ditindaklanjuti iki piye Ora apa-apa men. Ngetik sah. Iki anake sapa rung turu yah meneh iki jan. Kowe rumah saya kowe iki wonge cangkeme juweh. Lah napa ta? Ana wong ndelok bocah iki malah justru anu lho kebanggaan bagi awake dhewe. Cah cilik yaine iki sing seneng ndelok wayang iki luar biasa. Lah nggih. Ngono. Sesuk rasa sekolah ya, Dik. Lho.
Ya sekolah sing sregep, nek seneng wayang ya belajar wayang. Belajar ki ora kudu dadi dalang kok. Ngerti tokoh-tokoh wayang ki sudah luar biasa. Karena tokoh-tokoh wayang itu iso ditulat budi pekertine lan apa ya jenenge kelakuane. Oh ngono. Kabeh tokoh iso, Pak. Kabeh tokoh wayang iso. Iso. Pamane Citraksi ngono apa? Sing iso dipatuladani apa? Citraksi kuwi le percaya diri lho. Citraksi ki percaya diri, arep dhek kalah ning tetep maju. Oh iya, yakin ya, Pak. Yakin, dadi kita harus yakin pada diri sendiri. Arep asline kalah, ning Citraksi tetep wani karo Antasena wani, ning asline kalah. Asline kalah. Ning tetep percaya diri. Oh iya, Ngono lho. bener-bener. Oh iya, kabeh iki ana sisi baike, sisi buruke. Ora meneng wae sok cantik. Ya ben lah aku cantik ngopo to kowe iri piye? Ya ora ngono. Jare Kowe kan lagi omongan tak rungokke ngono lho. Ya rasa judes-judes rupane. Sing nek Sok cantik. ya ben ngopo to? Enggak terus iki. Emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Iya, men. Nek selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Minggir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas. Ora toleransi. Ya kan ben kena lampu kuwi ben ketok putih ngono lho karepku. Wong asine katin ki ireng. Iya. Wis cengele barang ireng. Cengelmu kuwi. Iya. Ya bener. Ning ora anak piyai Kulon Progo iki sik ireng ora cengele. Apa, Pak? Piyai Kulon Progo iki sik ireng mesti raine. Kok iso? Mangkat kerja ning kota Jogja, esuk mangkat rai kesorotan srengenge. Oh iya. Mulih sore, mulih ngulon rai kesorotan srengenge. Kula nuwun sewu, pasuryane Piyai Kulon Progo iki anggere raine ireng Kulon Progo. Ah, ta. Oh, iya. Nek wong Bantul mesti separo kene iki. Separo. Mangkat kerja saka wetan, kena kene, bali kerja saka kulon Saka kena kulon. kene. Anggere wong Bantul ya ndek raine ireng separo. Iki wong Bantul. Bantul. Iki contone. Ate wondo. Oh iya. Nek wong Wonosari cengele. Cengele wong Wonosari. Mangkat kerja ngulon ning kutha, sing kesorotan cengele. Mulai kerja munggah gunung cengele kesorotan. Dadi cengele anggere cengele biru. Kuwi wong Gunung Kidul. Cengele biru. Iya, pancen iso dititeni ya, iso dititeni. Nek tatin kae ireng. Dhuwurane tok sik ireng mingan. Oh, Duren piye? nggon bathuk maksude. Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa kok. Kepo, do kepo. Kepo ya apa? Kepo ki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye? Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ra urusan arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke Tatin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur bahwa aura kamu itu membuat orang-orang iki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah wis ora kalap didelok to. Ya ora. Ya mung mergo kepengcut le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono kuwi walah wis kathok dawa ketat, kaos ketat. Ting pecotot ora karu-karuan. Ya ora lah. Iki kok. Lah iya. Ngadi salira ngadi bisono. Oh iya bener. Pati bagong. Gatel ya dikukur, Pak. Aja seru-seru ndak mlinyeh. Le ngukur. Apa tak aku ora kerunge? Arep dikukurke. Wo. Ayo sah. Sapa aku sih, Kek? Ya. Iya Ya ya. Ah ngono kuwi nek nyempaluki pisan ditanggapi. Dhek rumangsa terus kaya bintang tamu, karepe arep nyempaluki terus. Mula nengke wae. Memanismu
agawe rujiting agawe rujiting kale yo Tatin yo Tot sok cantik kowe muni pe mau ayo Tot sok cantik Tot jenenge Tatin kok oh nggak tahu dia update ada fans club tuh namanya Tatin Titot fans club. Oh. Jadi fans club Pak Tatin mulane kok jeneng kowe ngerti ra mergo apa dijenengi Titot? Berkene kuwi daging sing mburi kuwi. Nek dipejet suarane mak tetot. Aku kayak jajan ya, Pak. Muni yo. Gatot jarene. Ini enggak untuk dipegang. Oh enggak. Terus dilihat aja. Oh dilihat. Titot itu nama panggilan waktu kecil. Oh, Titot. Iya. Anggis muni bahasa Indonesia ya anggape kaya artis. Lah apa toh? Sirik lho. Artis film FTV kayak. Iya kan? Ini enak untuk dipegang. Ini sebenarnya ini adalah nama ya kita waktu sama-sama. kecil. Kita kalau siang itu harus minum teh gendul. Iya. Neno upama munduta Rokmini ngibarat wong numpak perahu lumampah tanpa apa wih? Apa ta? Apa? Apa iki ngapae? Kak krungu apa suara ngono? Ayo mbok aku ora ngapa-ngapa kok. Wong sinden kok ngrungokke swara jaba-jaba. Mbak Tatin ki lagi sensitif karo Pak Seno. Ngapa? Mau mergo dionekke popote ngono abot ngono langsung gue barang langsung sensitif dia sedih. Langsung golek barang Pak, golek timbangan. Oh, ayo mulane kuwi. Makanya gampang tersentuh, gampang kena ngono lho. Takon kuru kok ngeyel. Ya besok lihat ya. Hah? Besok dilihat. Besok itu. Ya jangan besok. Nah, mulane iki wis aku wis ngacungi jempol kowe gelem berusaha. Kuru wis ngacungi jempol. Aku semelang nek panggunge miring mingan. Anggere kowe munggah krengket. Cilaka to. Aja lho Mbak, aja kurus Mbak. Mengko kowe ra sida menggemaskan. Mbak ping ngene iki wae. Lah kae cerewet terus ya. Cerewet dasmu. Yo. Karo dalang kok uneke cerewet. Ayo ming wong siji kuwi sing kualat wis do nang kowe, daging tumbuh wis mrukul. Loh, muni terus ta. Tak buktikan. Waduh. Jan aku cantik awas lu. Hah? Nek kowe aku mbayangke kowe kurui malah elek lho. Lah piye to ngewohke? Tenan. Gaweyangke kowe kurui awakmu kuru malah sirahe gedhe dadi men. Kayak ndas tok ya. Arep nyindane ndon-ndon. Lah terus aku harus gimana? Sindan-sindane do mbayangke ngono guyu kabeh kok. Aku apik kuru apa lemu? Ah, berarti ya dalange tok sing ra senengi. Oh iya, ora mung mergo le nyawangke kok. Ora kok kukar-kukur wae ngapa to? Ada kukurke piye? Oh sing nyai kembang rawe kene kok gatelen Apa ngono. kok matamu cenanangan tekan kene?
Lah lagi omongan kok Abang kulit-kulitku dhewe kok. Gatel ya mayang iki sok klebon kewan cilik-cilik kuwi. Kok ora wedi lho ketemu kewan gede. Ketemu apa? Ana lho sing kewan mlebu ning kene iki tak nengke wae. Kok mlayu banter banget. Tolong. Wah ketemu wae. Ketemu ingon-ingonku. Apa? Ula. Apa? Ula apa? Ula duwel. Maya ana ula duwel. Ana. Nyokot udel. Dagelan paketan ngono duwel nyokot udel. Udel sak sore sithik. Oh kowe. Tatin. Lah ya kaya nek lahiran ngono lho nek bakung gawe. Ya. Sinden so nek cangkeme cemplung traka ming tati. Tenan. Sinden omongane waton clekap-clekap ora. Lah apa to? Kaya omongane clekap-clekap karo juragan ra ngajeni. Wis kuwi dosane ora. Lah juragane ya atose ramom nek karo anak buah. Apa digodhog? Kok kaya beton wae digodhog. Nggon aku kudu beton. Ngawur pongge. Mbah ora omong. Kae cah cilik-cilik nganti do. Kowe ngerti pole kok do nguyang-nguyang. Ya wis ben wae ya gayengke kok ya. Lumampah. Cekan ngendi mau? Oh. Walah Ing madyaning jala tara. Hah? Jalantara. Itu ya. Apa? Jalan Nidi. Oh nidi. Lemah. Wis serane mblasuk ke ora. Ngapa kowe ngguyu? Akar muni ra sida. Apa? Rak gah. Ayo sah. Tonyo kowe anggere. Apa ayo? Ana hubungane karo lemah. Mesti. Hah? Ora ya. Temah gonjing hanggen jok ning pagu lingan. Ya. Kembang rawe monggo diaturake. Yo, gedheroke. Oh, kaya Elisa iki lho. Menikmati tenan. Oh, Bob sik. Apa? Wis tak bedhek kowe iki nek joget pol meng ngono kuwi meng. Tangan piye kan gulung-gulung? Kaya mentok mlaku meng. Anggere digusah. Ciri kasih wong dede we. Kaya Elisa iki lho. Ya gak aku ora iso kaya Elisa. Tantung. Oh, iki gedruk iki ngene iki. Lah itu Elisa. Dinikmati. Ya saya begini. Dentantung. Rasa mek itu wong joget nek wani kene joget rene. Nek wani joget rene. Oke. Wah, yes. Cepat. Yo Pak Seno. Gandeng. Walah. Agak aku kan joget ngono. Angga kowe gelem ngopahi aku 1,5 juta joget. Oh aku dikeki we urung kok njaluk. Amunane kowe rasa sok akon-akon. Ya aku ya wis ben ngene iki, rasa dikomentari. Maksudku ki dibedakake lho ning panggung kene lho panggung kono ki beda. Mau bengi kok ya ming Ya ora ana ku. saiki ya Piye to Mbak coba kok mosok ngene-ngene to? Ya ora lho genah aku apik ngene. Piye? Oh, kurang piye bawangku? Apik. Lelek ming nek nelek.
kaya Kok mentok. tau roh piye nek aku Ayo nelek. nek mentok ndak mlaku ora ono dol mandek cret. Apa cret po, Pak? Wah, ora ngerti aku. Yo, gedroke. Yo. Iki lho, cuman iki lho, menikmati iki lho. Hop. Kayak Lisa. Ayo jajal, mbok nyoba, tangane neng bathuk. Tangan tengah neng bathuk, tangan kiwa neng mburi. Ngene iki. Kok kayak arep cewek. Menika tatin bapak-bapak, ibu-ibu Kasih, penonton iki tasih rawuh. Menika tatin, menika sinden cangkeme elek. Tangane nang mburi Kok sike nek cewek iki tanganmu sing sijine ngendas, lha nyekel cidok nganggo apa? Kayak gini loh. Lah terus lek ngosoki? Ya rasa nganggo ciduk. Berarti ora tau dikosoki. Hei. Orang rebok kosokan. Sila jam 4 ayo gitu. Ya ben ngopo kok. Nah ya iki kesuwen ki. Sing ngrakit lakon ki aku. Sing penting lakone Pandu Swarga. Engko bar gara-gara Pandu terus Swarga bubar ya beres kok. Gorakan aku terus. Ayo kowe mau tiru anu jenenge tiru sapa? Elisa. Baleni. Ndeng. Ah, kowe mau ora ngono kuwi kok. Kok beda mau? Wes aku terima bayar nek kon ngono iki gak. Ndeng. Kok tak rasane kaya wong edan pasti kae. Gak mau aku seperti itu gak mau. Oh. Artis itu Kenapa? totalitas. Aku bukan artis. Kenapa? Gak. Coba. Oh, Kenapa enggak mau? Kenapa Ya tidak kan? mau? aku gak seperti itu. Oh. Kenapa enggak seperti itu? Karena apa? Karena dia petok. Karena aku betok. Yo. Kalau kamu cantik, enggak betok. Iyalah, gue cantik. Oh, kalau cantik enggak jogetnya enggak kayak gitu. Enggak, Gimana nanti- terusnya? Nanti mereka bisa bicara, tadi jogetnya kayak gitu. Ih, itu perasaan kamu aja. Ya. Perasaan kamu. Coba deh, pasti pada ketagihan mau. lihat egolan Tatin Titot. Iya. Coba deh. Ora, aku nek kayak Cuman begini doang dikit. Oh, Tuh. lho. Tuh. Lho. Nah. Aku nek iso kaya ngono kuwi, wah, piyaga ki ngresak kabeh. lah apa? Dandung cus. Bok. Aku iso kok. Aku karo ngentut e. Dadi kaya disebarke kae. Yo. Monggo wong kaya Tatin ki nek gelem ngono ki ora nyuwara ning wah ora. Ngapa? Ngono wis trebuk. Yo kembang rawe. Oke ngapa iki kok ora? Sampun. Paneno. Matur sembah nuwun.